di Kuton yang iya. Iya ayo melasi, iya ayo lagi nyokencekan polisi itu roh menangis, pernah antar polisi. Iya ya Allah, terima kasih. Moga-moga Taura barat angin. Moga-moga jadi ketemu ning anak putu. Ketemu ning anak putu tuh tolong nyonyonan dongane dapat pejabat-pejabat aja pada mlebumbui temenan. Ya Allah, melas. Iya. Sing wis kaya-kaya Mas Edi Jaya ngene apa ya moga-moga sabar ya Mas Edi. Aku sana apa ya we moga-moga jaman bumbui nyontongane kaya kowe aku sagus. Agus apa? Agus dulu. Endi Bonges. Ya, primensi wong. Kamu garane kok tua-tua arane ya. Tua-tua primensi. Iya, kaya tua tapi kaya masih kemloes. Kemloes waduke. Sing ngomong waduke. Ya walak raimune sih kaya. Assalamualaikum, Eji. Waalaikumsalam. Bagaimana keadaannya? Waras sehat. Waras sehat. Sarbo A bagaimana? Tambah gede. Alah. Tambah kisut. Sikam. Yang jenengan kali kulo niku wiwit sampean kulit kulo ajar dalang nanti kan bapakne kulo nggih nggih bapak Mario bapak Mario yang nanti saiki tua bareng kali kula nggih alhamdulillah ke pas sedulurane ya alhamdulillah ya yang lawas lawas puluhan tahun sinden sing arane cerbonan bisa acara yang apa seribunan anu bermayon vokal baik ya ali-ali lang matane saja ali yang matane lah siapa kok diganti matane dewa udang grimis iya dalane lumpur balik ketos nonton wayang Kang Slenteng langsung tak lurut nah ngerjain pengikirnya kan melorot terus Masya Allah bareng anak hari ini aruan bocah sih bisa membangkitkan nyong kaya biasa sampai anta apa manuk manyar mabur ning kelapa tak apa sih manuk manyar mabur sing kelapa sih ya riana sing anyar ya kelalen karo nyong sing tua lo cari emang ini ketebangannya kayak si bocah loro ya abang ijo lampu nih disco paling penang duwe bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tua dipendem urip-urip aja digugu Mbak Nur angger-angger bae balik maning ning Tegal balik maning ning Tegal ngomong apa aduh nurin di nurin karena semang menoha ya di belanya anak gua ya iya nyokap perkeh karo wong Tegal iya terus maning men iya terus mau udang grimis dalane di baleni yo palen wis yo ya wis palen sampe aneh sih iya di anu kasete di kasete di review setel maning wah dan udang grimis dalane lumpur balik ketos nonton wayang Kang Slenteng iya turun tangis ning sejroning kubur bonggane satorip ning dunya orang lakoni sholat sembahyang ya terus lampane sing hati-hati ning dunya ake pengaruh ake iblis ake iblis menggoda jiwa kong ake iblis ngarane Nur Lela ngono yo kira-kira kaya kon supaya tau berjasa karo kon hokine menolong kon barang karo kae pimpin ya eh ngerejekeni ngerti
Ong bojone nyong sing arene rela kowe emane nemen karo nyong. Iya, pol-polan. Angrengen sega. Ora gelem sing panas. Sing adem. Sing medijer ngono ora gelem sing mbokan panas blodok. Iya, pokoke dilatihno. Kuwi ngerus telung dina nembe diwekena ya. Sing jamuren. Iya. Pangerno wang wedang lucu nemen. Rimen. Ya santai ta ngeri ini kan undangnya monggo sayang. Iya. Karo mesen dibinek. Iya. Karena kayak beli primen kayak wedangnya nyoke jana di jana dulu orang kok ngaglak terus anaknya. Iya. Aduh si Japar kayak nyeluk dari dalang nyeluk di kayak kena wayang Upin karo Ipin. Terus yo jaluk apa arane jaluk lagu apa Bajing Lucat. Oh iya ya si tukang joget tak kaji Primensi Upin ya keenam. Upin kan joget yang keenam, Upin? Upin joget. Upin karo gue dong, Upin karo si Rini. Bukan anak si dan kurang jelas. Tangi. Tangi nop. Ini gue ngimbangin si ngera-ngera dan tua kayak yang sepet. Iya, sepet ditutupi. Ayo nop. Ayo Upin. Ayo si San Gawin. Primen. Anaknya ngomong gue pandi sawer pira jare masya Allah. Rin, Rin, tanderin. Jana aku yang joget kenal Jan. Jana joget Jan. Be, tanderin ini gue kondangi gue. Tanderin ini aja, maju no. Gue gawe hip hop be. Semua joget be. Kowe ini rasa siapa pun do. Be angop be ayu. Angop bae bayarannya gede. Ngentut be ayu ngentut. Pokoknya bayarannya ngesok di bawah kabin menara apa-apa mana. Bisa apa-apa karo wayangnya keting. Yang pada laka bayarannya. Oke yo, Bajing Lucat, tatos. Sesuk tanggal telu kowe wis iso. Ora iso. Pecat. Mane ana pang, mbe oli pecat. Lanjut. Bajing Luncat. Suling-suling. Bajing Luncat
narosan jadi anggal nah abi lepas narosan jadi anggal pacing pacing loncat loncat pacing loncat pacing loncat ke astana pacing loncat pacing loncat pacing loncat ke astana pacing loncat ke astana abdi lepas narosan jadi anggal nah abi lepas narosan jadi anggal ku tersangka salira berluas di sana. Terhawat terus. Hanyu kesengan tersangka. Api. Pacing loncat, pacing loncat, pacing loncat, pacing loncat, pacing loncat, balik lagi. Pacing loncat, lapas Tegal Andong ya sing sabar ngodelat maning anak kancane tenange rai mundungane ala temen kon ya kancane lembut-lembut ora sekal.